Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan guys. Kagem para kanca-kanca, para sedulur-dulur sederek alur waris ana ngendi wae, iki wis dina sasi sura guys. Sing duwe gaman-gaman padha disah, sing duwe cekelan padha ditokke, diasah. Iki sasi sura dina sepisan. Ayo kanca-kanca duwe ora senjatane, gamane, pusakane ditokke guys. Iki amarga wis sasi sura iki. Sing duwe keris, sing duwe bambu runcing, sing duwe tumbak raga sukma padha ditokke. Iki dina wis dadi dina sasi sura. Mula padha openana gamanmu, wayahe dikumbah, dicelup. Aku tak mangan guys. Awe empek-empek guys. Tempe gebuk. Iya. Mangan tempe gebuk. Ayo ngono wae. Kerja sing tenanan.